Mati sekali. Ayo, maju lah kalian. Rapa Kresna alon ngandika arining sun Werkudara. Kyai nggon tandhing lawan Prabu Bawor Sabdadadi. Wah, oleh pangestu aku kalah. Prabu Bawor Sabdadadi saekti Mahambara sekti pilih tandhing. Mundur tak tontone kaya ngopo pawonane iki. Ayo, kowe Prabu Kresna maju ana palagan legane tandhing ana Prabu Bawor Sabdadadi. Oh, layak sing dadi ratu iki kowe to. Arepa kowe sesinglon salin sloga sedina kaping 7 aku ora bakal pangling karo kowe. Enten ana sak silire bang tak goleke musuh kowe. Napa sinuwun nimbali dhateng kula pun nala gareng. Inggih sinuwun wonten napa nimbali dhateng kula pun Petruk. Nala gareng lan kowe Petruk. Inggih wonten dawuh. Amane kowe tak timbali merga ana wigati. Dulurmu Bagong ora mati, dulurmu Bagong isih urip. Kae petu ana Prabu Bawor Sabdadadi. Mbok menawa sesinglone adimu Bagong. Gitu. Sasat ngideti telek ora pendeng arep maju ana palagan. Ayo nono Prabu Bawor tanpa dadi. Manata ya yayi ayo enggal juga yayi. Oh ada, Begong, iya Ren. Jebulane sing dadi ratu kenceng bareng Prabu Bawor Sabdadadi mau kowe Bagong. Iya Pak, aku sing dadi
dadi ratu mau. Oh alah reng lagi eneng dulure nasibe kepenak dilu wae kaya mbok lusuni to reng. Aku kuwi ate rewo-rewo dadi ratu barang ya ngopo, Cok. Ya ngene lho reng. Ora ateges aku ki nrunyam ngono ora. Kena kanggo pengeling-eling nadyan to. Wong cilik kuwi ya kena duwe cita-cita utawa darbe gegayuhan sing luhur utawa darbe cita-cita sing dhuwur ngono. Mula ya iki minangka perlambang wong cilik ya sok iso dadi ratu. Contone kaya aku iki. Iya. Aku wis ngerti apa sing mbok karepake tole bagok nyatane arep dikaya ngapa nggonmu darbe tekad kaya mengkono mau bisa ngelingake ratu-ratu sing mingerke blate. Ratu-ratu sing padha ora ngerti marang kawulane, ratu-ratu sing padha ora ngerti marang masyarakate kabeh padha mengelike. Contone kaya ratu Ngastina Prabu Duryudana. Ayo, Pak. Ya. Muga-muga lekas sing mbok tindakake kuwi mau bisa dicontoh marang sak pepadaning urip. Heeh, Pak. Wis ayo kumpul padha kadang ora ing negara ngamanapa ae. Arsa madani dekat bungo-bungo paneng sepu tak bukir merbabat bang sumirat neng soroting surya mengko lan gunung gunung ayo, ore iki Bagong. Poteng kandhane tampang. Babu Lawangan priangsa Mendolana swati Ami katan baca Siro tanding lawan mami Merengku toro yuwatakon dosa Sirawon bagus Siraw tekeng lena
Ui apa ui keganjalati. Ui apa ui keganjalati.